Silakan bareng Perdana Community dan DP Musik Fantastik Cela Celu. Tanggung jawab apa ora? Masalah. Ayo to Mas rene Mas. Kok tak jenggleng? Wah, iki nek mbok jenggleng makna po. Nggak jelek ya. Wah, aku Ayo ayo. Mak jeloki langsung maju ya. Ya. Syukur bisa nyawa. Kok pahit? Ya ora to, Dik. Hah? Wah. Kowe angger madhep ini jare Nurji. Wah, penuh Ndi lek iki? Sing njaluk mau iki. Aku njaluk, Dik. Hah? Aku padha njaluk. Iya, aja njaluk. Syukur bisa nyawa golongan
aduh.